액션 let's go 저 건물을 찾으러 Dalam Mbak Erna, saya elit nemen tasnya anyar maning. Gue sing regane 2 juta nang mall. Haha, aja keliru jake dudu tas mall sing larang tapi tas mentul. Bener pisan gue. Tas kapur iye, bahannya kulit sintesis super. Modelnya mewah tapi peku banget gue bawa barang akeh. Regane cukup 150.000 bae. Walah murah pisan, tetep mewah tapi regane sedulur ya. Pancen, itu oke tapi dompet ora kempes. Gaya perlu larang, sing penting mempur. Pancen makya.